sumpek. Perkara bojo maneh. Bojo maneh. Teko omah aku teko kerja. Maksudku bojo iku ya ngerti. Omah kudu resik, Bojo teko nyambut gawe kesel-kesel mlebu omah. Nek omahe resik, nang atiku seneng, pegel-pegel ilang. Bojo teko omah kotor kabeh. Oh, tambah pegel kabeh. Ngomong apa sampean? Hah? Tak rungono nang ngene pawon sampean ngomong apa? Ngomong apa lah sampe nek krungu ya lapo kok takok. Ngomong bojo disangkane aku iki nang omah terus gak nyambut gawe. Disangkane gak tandang gawe ya. Ngerti yo ngene iki aku iki. Lapo nang ngene pawon. Besok iki lho. Babano. Sana wis masak wis kesel-kesel mulai mau isuk. Ngene lho. Digawe sampean ben sampean iku mulih gak luwe dadakno ngrasani bojo. Ngomong aku gak iso resik-resik, ngomong aku gak iso tandang gawe. Terus ini sing gosok klambine sampean sapa? Terus sing ngumbah klambine sampean sapa? Terus sapa sing gantian ngomong tambah suwe. Ngomong nek bosen, Mas. Maksudnya nek bosen? Nek bosen gak gelem masakanku ngomong. Yo gak ngono. Ya apa terus karepe sampean? Nek bosen sampean tak tukarno bojo ngono ta. Oh, jodon bodon saya iki kol mingkok ya. Ngene lho, Dik. Jodoh iya rape, Mas. Hormati orang perempuan itu. Saya itu biarpun ndak alako nang luar, tapi saya tuh alako di dalam rumah. Iya, tapi maksudnya masak ya masak. Tapi resik-resik omah iku ya tetep diresiki ngono. Masakan siap, omah resik. Lah yo seneng. Katene resik-resik ya apa wong barang kaya ngene sampeyan iku dus-kerdus dilepokno, tol botol dilepokno, sepeda tak ro-karoan dilebokno, lemari wis gak ro-karoan dilebokno, kursi gak ro-karoan dilebokno. Masih aku sangkane gak sumpek kaya ngene iki omah. Aku iki aku kepingin omah iki resik. Kepingin omah iki iso luas. Ben aku iki ben gak sumpek. Sangkane sampean tok sing sumpek, sangkane masih aku yo gak sumpek. Ini nek dikandani tambah kalah aku. Aku krempet wong lanang iku lak seneng ali maiku. Ngarai sangkuke tak pegel, ngarai sangkuke tak leso. Nyaman doteng lekare ngakan, degi mon leso tedung. Reng dine kotaken tak toman bisa lako dok remah. Oh, cak beui tenan. Aku ning ngene iki aku tak tutupno masak aku. Iki lho bumbune sik kurang. Tuh, wis karo aku tak bumbune kurang. Nang ndi? Lho ya apa ya ngono iku lho. Ya ngeten iki lho, Dulur. Bojo dikandani gak bener. Salah ya gak ben disalahno. Wong dikongkon resik-resik tambah dawa urusane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Toni. Sampeyan kok ngomong dhewe ta? Nggih kula kumat. Ya apa sih? Kok iso ngecemes dhewe iku lho. Tak rodok rene aku. Gak ngomong dhewe nih. Nah terus apa? Bojoku sik tas ngandani bojoku. Mari tak kandhani mlayu iku mambu. Lho mlayu nang ndi areke? Mbuh, jarene mbuh nang ndi. Lah kok gak kepapakan aku lho. Yo, gak ngerti bojomu esuk ngilang peke. Walah, apa? Persoalane apa, Cak? Aku gak sualan katokan tok. Enggak permasalahane sing dibahas. Permasalahan yo iki digawe masalah yo masalah digegak yo gak ngono nih. Oh, masalah omah iki lho. Karepku yo cek ketok resik ngono lho. Ya terus karepe sampean? Yo maksudku yo sing sering resik-resik. Kebersihan adalah pangkal kesehatan. Iya. Ngono lho lah. Iya, ya sebagian dari iman barang. Iya. Emang oke gak tau resik-resik ta? Iku nek kandhani ngamuk-ngamuk tambah. Masyaallah. Aku iku omahku resik anggere sampean Cak. Aku iki tangi melek ngono wis mari sapa wis langsung resik-resik. Lah iki kok ya gak matuk panci kok musuhe sotil iki ya apa iki? Kayak kene iki mah ngamuk-ngamuk. Walah Cak. Dadi omah sampean resik. Resik Ya omahku apa Cak. enggak pindah nang omah sampean? Oh ya gak oleh. Gak oleh. Gak oleh. Nek pindah yo. Yo tolong aku. Lah iso Tolong ketemu bojoku sampean kandhani. Iya Pokoke aku pengin omah iki resik. Sampeyan yo sing sabar, ojo ngamukan. Sabar-sabar. Kok ndak diabet lho. Gak diabet aku. Enggak ya Cak yo. Gak cuman legi tok. Ya wis aku tak pamit nek iki gak ono. Oh iya wis. Nang ndi arekmu tuh nang ndi Kak? Yo mbok blonjo mbok nang ndi ku mang gak ngerti. Ya wis nek ngono. Aku pamit ya Cak yo. Sepurane ning yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabar yo. Sabar. Tuh.
Oh, kongkon sabar ae. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Loh, awakmu, Jo? Iya, Cak. Oh, sik. Sandalku tak sik, Cak. Heh? Kok colong Wis arah-arah. gak apa-apa, aman kene iku. Aman kabaran aku tuku sandal sik ketuku ilang. Jadi awakmu sandal colongan yo an. Enggak. Mangane dicolong. Sampe apa? Sokit mau gremeng ae tak rungokno teko njaba. Lho kok nang ngerti? Lho aku iku mau bingung, Cak. Anakku njaluk tuku klambi. Iya. Ya, sing nomor 1. Heeh. Sing nomor 2 tuku celana. Heeh. Bojoku njaluk anting-anting. Heeh. Aku gorok duduk blas gak ono blas duit sak setenge gak ono, Cak. Ah, iki Jo nek ngono beneran Jo. Ya apa, Cak? Wis iki kon nek butuh dhuwit. Iya, butuh Lah. duit. Kosong galuk duit dikali duit Iya. blas aku lho. Ngene lho. Ya apa? Engko tak kei dhuwit, tapi syaratnya tolong aku gak masalah karo omahku iki. Sampai sampe nopo apa? Yo maksud tak cek resik, cek Hah? padang ngono lho. Ya wis pokoke aku njaluk tolong awakmu. Beres. Engko Tapi kan ambek- ono anune kan, Cak. Oh no, Oh, cok iya, kuwatir. Rod, Ya wis wis iku penggaweanku tak resikane, Cak. awakmu tak tukokno Iya. es, tak tukokno jajan-jajan sik Iya. ya. Iya, Tak waktu dhisik ya. Ya, Cak. Ya wis. Wis pokoke tolong ya. Ya, Cak. Yang penting bersih. Alhamdulillah. Gak ada duit blas. Iki ono rezeki. Oma pokoke ketok bersih, ketoke padang. Wis beres ya. Ya wis. Pertama-tama ki resiki sik. Untuk oma. Pokoknya resik, pokoknya padang. Ya malik iki. Pokoknya resik, pokoknya padang. Sebenarnya rezeki wis gak akan kemana. Pokoknya awak dhewe gelem usaha ngono ae. 2,000 years later. Alhamdulillah penggaweane wis mari kabeh. Wis resik, wis ketok padang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Cak. Alhamdulillah. Beres Jo. Beres, alhamdulillah. Hah? Sesuai dengan instruksi sampean. Iya. Ketok bersih, ketok padang. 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 Lame Jo kursiku Kan- nang ndi Jo? Tak rombeng. Tak rombeng. Kok rombeng? Iya, lumayan Cak entuk duit. Cak mau ditawar larang ambek rombeng iki. Kursi, Cuk. lemari, kulkas. Jadi- sembarange. Meja kursiku kok rombeng. Ya iya. Aku gak ada meja kursi. Ya kan sampean ngomongnya bersih omah, ketok padang. Ya kan? Maksudku Bayaranku, gak ngono. Bayaranku. Bayaran Suwono bayaran. Jak itu akeh iki. Bayaran Alhamdulillah. Maksudku itu bersih, itu dari debu-debu kotoran. Kamu meja kursi ini kok bersih kok rombeng no. Kan sampean dari awal gak ngomong ngono, gak ngomong berseni teko kotoran dari debu. Pokoknya omah ketok padang, omah ketok bersih. Saiki wis tak laksanakan semua, saiki bayaran. Waduh, bayar. Jadi repot ngomong karo wong sampel.